Oh, dadi ngono to. Kowe mah ngrusak rumah tangga utek to. Brengsek. Hampir nganggur, Mas. Aku nak tamu bojomu piye? Halah, bojoku lagi ning perumahan kono, tilik perumahan. Apa? Iya. Alah, iya aja wae. Yuk. Oh. Kono-kono kok gawe daden. Kae kan bojoku kae, harus apa kae? Potamu. Mas, kowe kok rambutnya wis putih sih? Apa? Iya iki. Ora iki blecingan to, yang. Iya apa? Aku nak karo bojomu ganteng. Ganteng kowe to. Apa? Iya iya. Kita bojoku koyo luwak ngono. Oh, tadi Lah, kok kowe nang iso gelem bojoku karo koyo ngono. Bocah sih. Yo awalnya manis kayak wong iki. Ono apa to, yang? Oh, tadi kelakuanmu kok ngene Ini gaji iki. sih, Mas. Aku balik gasin nang rasa atiku wis ra penak. Kowe sapa kowe? Aku kur dolan kok ngancani. Kowe sapa? Aku kur ngancani dolan kok, Kang. Tulan-tulan. Kowe milih aku apa milih piye? Wis kok meneh kae. Ya wis nek milih kuwi minggat kono sok kene. Wis tenan po, Dik. Saiki milih aku tenan. Ya iya. Tak ceritani sabenernya, Dik. Aku ki wis ndek anak bojo, Dik. Lah kowe kok ora ngomong kepinginane? Tapi nek awakmu tak wayu gelem ora, Dik. Ya wegah lah, ceraikan wae kae bojomu. Tapi aku ki ngebote anak bojoku, Dik. Lah piye kok ora ngomong kepinginan nek kowe di anak bojo? Awak dhewe selingkuhan wae ra apa-apa. Oh, dadi ngono to. Kowe mah ngrusak rumah tangga utek to. Brengsek. Anu yo. Mas, aku tak karo kowe wae yo. Karo aku, Heeh. aku wis ora butuh aku kok urip dhewean wae. Aku wis njelaske kok, Mas. Wis ngalih ngono. Ngalih. Aku semak.